Wis ora usah bahas. Napa? Ora usah bahas golek kubis. Iya. Terus bahas apa? Wis ora usah dibahas liya-liyane aku ora seneng. Bahas Lemeteng Oriza? Bahas Lemeteng Oriza ngopo? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Oriza ngono. Maksudnya kowe pengen meteng kaya Risa? Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Maksudnya carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa? Heeh. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mengkurep? Nek mengkurep ya paling banci metune. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi anu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok. Lah kok saged? Wong arep mancing kae nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah rasah mangkat mancing. Iya. Nang nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embuh. Udu iwak, apa iwak? Ya embuh. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawa mau diglundungke tiba nengen lanang tiba ngiwa wedok. Nek diglundungke cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundungke iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting terus. Sing mayang wawawan nggih. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa aku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ki aja pikirane nglambrang. Malah mikirke sing ora-ora. Lah ming tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten Wono Kasihan. Ya Wono Kasihan. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, aku. Kok kula mboten dinehi? Lah kowe le transit nang lor mulane ya. Ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya geblek Kulon Progo. Paling ya tetep enak nggunaku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep apa wiyagane? Yo seneng. Jasa tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Loh, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik rak mesti dirayah to. Wong anggepmu pikiranmu ki kotor ora? Geblekmu geblek. Aku arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake wis-wis kowe kepencut lho den. Kok mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono iki karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye to? Tenanan piye to? Ngeranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis cinta. Karo iki apa? Niku nggih. Ayo karo iki ta? Nggih. Wis rabinen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngomong. Ah niku ki ming tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Ah kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ah iki nek ning mburiku kan nampani gas terus. Iya. Dadi ngrusak rai. Awang kowe tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono des. Terus ngono waduh mati aku ngene raine ting telekuk. Iya. Berarti nek arep delok wujude anginmu ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kowe ento. Lho jupat jabu ora goleki kowe wis ben. Ketake wis jupat jabu ket mau lirak-lirik aku terus e. Ha ya ben ya. Ora ngono kuwi ah nek nek mayang ya apik tenan e. Cekelane janjos. Cekelane sapa? Wondo. Wondo ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Iya. Nyekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe kira ana pamundut tak dilane WA sik. Iya. Mbok menawa ana sing mresani nang lumantar streaming oke sing padha nyuwun. Ya ana ya Mak. Oh, wah Pak Dukuh ki ya aneh-aneh piye? Lah pripun?
request Sekar prei kanan kiri iki mesti lagu piye iki njur lunga ta piyaine iya heh prei kanan kiri pareng mboten nggih Pak Dalang ah iringane sing mboten iso Pak iya prei kanan kiri tengah mlebu ya cilaka ah iya ya Mak matur sembah nuwun ya iya napa liyane prei kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prei kanan kiri iki iya ora nganggo keyboard kok ngaturke apa sakarmu ya sing gumyak napa sing gumyak mumpung isih sore ya gumyak napa nggih enten pamundutan Pak Bu napa malah hahe niku mboten enten to Pak ini jenengan piye HP ne piye napa jambu alas sapa sing duweti yo kapokmu kapan wis jarum senengane jarum anggere seneng tawa ya ngono kuwi wis manut kowe wae ya bapak-bapak ki men padha midhangetake ya Riyen niku kapun tau latihan napa Pak lingsir wengi kula nyobi nggih oh sakarmu ya nggih ngangge bawa mboten nganggo bawa Iya. Mong sliramu, mau nduk wis durung ya? Empon rampung. Oh, ora krasa ya. Dalang ngrasake kok kon krasa. Ah wis ora iso dirasake.
Apa iya? Lah kendo candangi to. Lawani aku. Iya. Ya, mangga. Umbele meler e. Oh lah. Dilap. Adem milih dhewe ra krasa e. Lah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan paras nek bengi ngene iki mesti sentrap-sentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ngene iki pun nganggo tisu. Heeh, biasane nyok kraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane to. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi. Lho piye iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gak wis cangkeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya. Kowe ora iso ngimbangi kendange kowe. Lah aku ora iso bingung tak ngono piye ya. Lah wong-wong ming kuwi ping jogetan reyok kok. Nek
teriaki pripun Ya joget? men tak gondang-gondang, tak blang, trang tung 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 blang. Ngono kuwi meng gerak awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplak. Lah, ning joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas ning ngepaske niku lho jogetan iki kula nang paham e. Asa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo, mangga teruske. Men. Obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Kowe iki mulane tak kon olahraga men awakmu ramping. Kowe iki nek awake ramping ayu, ngandhu awake gedublah semono wis. Nek enten iki mboten ayu po? Ora. Terus Ya dicilikke sithik lah wong lengenmu sak kempolku ngono kok. Iya. Ya. Kowe teko nyambut gawe esuk tek nang omah. Bojomu mangkat nyambut gawe. Bojomu bali nyambut gawe kowe wis dandan, mangkat wayangan. Kuwi njuk ya apa ngono lho. nggih diselak-selakke. Diselak-selake piye maksude? Nah kan nggih kewajiban to, Pak. Lho kewajiban mongko kowe omahe anu le apa turu campur maratuwa. Sak omah karo maratuwa to? Nggih. Ah, kok iso? Saged. Apa maratuwamu kok racun sik apa piye? Iya, ya ora ya, Mak. Iya biasane angel campur maratuwa ki angel. Oh, maratuwa ki sok ngregon-ngregoni kono. Iya. Kaya dek aku mbiyen durung di omah ki ya ngono kuwi. Pripun niku? Campur maratuwaku lanang wedok campur anu adine bojoku, ponakane bojoku turu sak amben dienggo wong 11. Iya. Samben ku wong 11. Monggo bar mantenan kuwi. Oh, lah kok kowe ora bulan madu. Lah jaman semono aku urung payu mayang kok ya. Payune ya lagi pisan pindho dadi dhuwit nggo bulan madu kuwi luwung nggo mangan. Oh, iya to. Heeh. Bar mantenan bengi do mapan turu, ya. Sing jeneng wong mantene rak kepengin bulan madu to, no? Iya. Bojoku tak inguk ngono kuwi aku turu nang sisih lor, bojoku turu nang sisih kidul, tengahe maratuwa ponakan. Langsung maratuwa wedok, paklike, bulike. Wah, ambene gedhe banget nek cara kuno. Heeh, bener ya, Mak. Iya. Terus niku lek bubuk pripun, Pak? Sempit-sempitan nih kok. Ayo jejer-jejer. Aku lagi arep marani mbrangkang marani bojoku, maratuwaku lanang dehem. Rasido. Aku gayane turu meneh. Aku melek maratuwaku malah hudut gedhe banget kaya bul. Wes rasido meneh. Iya. Wis bareng maratuwaku lanang mendem bako, heeh. Turu to? Iya. Aku arep marani bojoku kliti ngono. Mbokne watuk. Modar ora kowe. Rasido meneh bareng kuwi nginang klicak-klitik. Iya. Wes werna-werna pokoke enak. Iya. Dadi sewengi wis ora sukses. Oh. Gagal total ya, Pak. Gagal total wis. Kowe iki lho iso sempat-sempate. Nggih, anu napa isuk-isukan to, Pak? Malah diblakake isuk-isukan, tayungan. Heeh. Ya. Idam sari no dibawani. Ya, Wah, ya. Tesih radi serak nggih, Pak. Ora apa-apa alon-alon. Ya. Mbak Orisa daleme. Kowe nek nang Gunung Kidul liwat Piyungan lho daerahe Mbak Orisa. Oh iya to. Iki lagi sugih iki no. Oh, mergane sapine payu nggo Idul Adha pirang-pirang. Nggih, payu loro, Pak. Alhamdulillah. Ya syukur payu loro. Payu loro nek 30-an yuta ra iso yuta. 20 ming cilik kuwi. Rada cilik. Wis standar ngoten. Terus dadi kowe saiki wis ora merah susu. Tesih siji tapi wedok. Oh, sing tok persi susune kuwi. Nggih. Ya kuwi sehat kuwi rasa tok godhog langsung tok ombe wis sehat. Tenane, Pak. Weh, domonge kok. Kuwi susu ya aja tok godhog, susu sapi ki aja tok godhog begitu habis merah langsung tok ombe kuwi sehat banget, justru itu paling sehat. Oh. Jare kowe tau kleru meres susu. Nggih, lah sing kula dol niku. Wah, ayo. Kleru piye? Jare tau diceritani ana sapi lanang kok diperes susune ro Alisa. Iya, dadi dheke ngotot-otot niku sapine ming. Ora metu pokoke. Malah muni
Neh. Ora nek kuwi ngapusi kuwi. Sing muni neh ki aku nang Dul Desa. Iya. Iya. Ana doang bagus. Ya. Doang bagus. Mau bengi ora metu suarane blas kok saiki iso cethu ya, Mak. Lah kowe ora ngerti kok. Wayangan awan mau aku ora ketok to. Aku nambani Orisa kuwi apa? Tak pejet persendiane. Iya. Pak Manjur ya. Ah iya wis. Nek kira-kira kowe ora nyuwara ning nggon aku. Iya. Oh nggih. Ning nggon aku ya aja nyuwara. Lah Ben suarane bantas. Terus kaya ngene wangan nandang asmara apa tak sindenmu kabeh iki ya mbiyen sekolah ning Pamulangan. Iki SSN, bocah iki sarjana seni. Ya, ning mbiyen ya ora iso nyinden, mbiyen malah nyanyi dangdut. Blas. Oh iya to. Terus tak dandani, "Nak, kowe nek dadi penyanyi dangdut kowe sok umur 35 wis ra payu. Wis kalah karo sing umur 20." Iya. Kulitmu wis nggawa wobel. Kok kulite nggawa wobel? Ting klintring. Heeh. Mula kowe melu nyinden, "Nggih, Pak." Ajar nyinden ya sendika. Nah, terus ajar nyinden ditinggalke. Soale sinden ki ora gagas umur 50, umur 55. Nek suarane ijek apik isih dienggo nok. Ya, isih dijak karo dalang-dalang kuwi. Ngono ya, Mak. Perkara rupa wis ora bakal digagas. Iya. Sinden ki sing didelok suarane, dirungokke suarane. Lah jenengan kok mboten golek sinden tuwa-tuwa? Ya. Iya maksudnya. Lah jare mboten dimatke mukake tapi suarane. Aku seneng jane golek sinden tuwa ki. Ming wegah nek tengah wengi nek turu elek-elek kabeh to. Iya, wis jan anggere muni ngantuk kae terus endi sing cangkeme merot kok. Iya. Nek dikon kleru, iya. Monggo Bu, dadi ati. Inggih sendika. Mongko le akon dadi ati le nembang ya pamintangku. Iya. Ono kaya ngono. Nekat pokoke. Heeh. Yo. Duh dewa. Jawa besok kapan katekan? Besok kapan katekan? Lanang apa wedok anakmu sesuk sa? Dereng ngertos Pak, dereng di USG. Oh, urung didelok saka ning ngene Pak dokter kae urung. Dereng. Oh, dereng iya. ketok. Ya urung ketok nek patang sasi. Nek anggere duwe anak wedok ki
Nuwun sewu, anggere miring ngiwa mesti anake wedok. Oh iya to. Miring nengen anake lanang. Niki jenengan bedhek lanang apa wedok, Pak? Nek ndelok saka penyawangku ketoke kuwi wedok. Wedok. Wedok, soalé mbokne le nyandang ketok ayu dadine bocahe mesti wedok. Iya. Karo ning omah kowe glundungke tampah kae lho. Glundung nek tampahe tiba nengen kuwi lanang, nek tampahe tiba ngiwa kuwi wedok. Oh. Niku pun pasti. Ya mbok. Aku ya mung omong wong tua-tua kae kok. Besok kapan jejer lan wong bagus umpamana yen nah kodho tanpa prau sasadara ten pepatri nyidam monggo nyidam sari ya mangga sekolah anggam ku lebokke dangdut ya nak ya mangga ya
gue aja ngantuk, Pak. Bu. Ngantuk iya. Kepriwe mbok kaya lembung nyong kenembang apa? Kepriwe apane? Nyong arep kon nembang apa? Ya tulis Piai Banyumas ya nembang cara Banyumasan. Mau awan uwis kok. Mau awan sing delok lan ora akeh kaya ki. Nyong kepengin tembang kangen uli ora, Pak? Apa? Tembang kangen. Uli wis. Dijal ya, Pak? Jajal. Dibawani ya. Ya, jajal tok ning dituku. Iya. Oh, Rika nggak njajal langsung dituku kowe. Iya kaya kowe, kulinane kaya kowe. Tuku sik maring jajal. Mingkar mingkurengu karo Tuli ki pada anu ya kompetisi pangkur Semarangan ya. Iya. Kiye Rido, Ayu, Lisa, turu karo si kiye apa kiye sinden muka galak kiye. Mbak Tatin. Iya. Muka galak. Akarono karenan marti Siwi. Cuma pengaturan napasnya durung bener. Kelemon ya, Pak, dadine mandan nafasnya angel. Makanya ya kuru dhisik. Iya, kudune olahraga ya. Aja lemu-lemu. Yang esuk nyong baline mlaku aring Jogja. Ya ora apa-apa. Langsing. Ya wah, malah nek kowe gelem malah ora apa-apa. Iya. Kowe nek ora lemu paling ming lempoh. Engko nek langsing Rika kepincut. Apa? Nek langsing nyong kan ayu Rika kepincut. Nyonge wis ora kepincut maring wong wadon. Oh, Rika senenge banci. Iya bocah omongane kewanen temen ki. Jare ora seneng wedon. Tuli wis saya tua ku ora seneng wong wadon. Oh, senenge wong lanang berarti. Ya ora kaya kowe. Tuli wis menep pikire kaya kowe. Oh, ya setia ya, Pak. Iya. Ya bojone siji bae aja akeh-akeh. Ya sakarepe inyong. Jarene wis tua ora arep macem-macem. Ya, sire sih kaya kowe. Ya wis manut nyong. Iki angel iki. Bengawan Solo. Mau wis muni lho Pak Bengawan Solo. Iya, nyonge ya krungu. Iya. Ya, Pak Wondo jenengane. Tuli Wondo dalange mawon sih kreatif temen. Iya kok, jalukane warna-warna. Ki durung metu Indonesia Tanah Air beta ya. Marai gemes nyong dadi gemes saring Rika Pak Wondo. Aja dijiwit kulite nglocop kaya kowe. Anu kulit tok sih. Iya, ana dagingnya babar blas. Mulane Pak Rika mbojo karo nyong ketularan lembung esuk. Sapa? Pak Wondo. Piye? Iya. Tuli ki Wondo bibar meguru anyar ya. Bar loro terus akeh cewek sing kebencut, Tatin ya kebencut, Rido ya kebencut. Kena gagah banget kok. Apa? Ganteng banget. Tuli matane Rika rusak ya. Kayak kiye ganteng.
Ki rupane kaya ki. Nggih, kaya ki raine kaya ki nggih. Kayak gedebuk. Ya Allah melase. Caraku ora terima Pak, Rika aja gelem nang mburine Pak Seno. Ngapa? Kuwe jarene Pak Wondo kaya gedebuk. Ya ora apa-apa, ora gelem nang mburiku ya ora entuk dhuwit. Iya sih bener Pak. Lah ya wis. Sinupo sinu karato mreh ketarato pakertine ilmu Luhur bocah iki duwe kelebihan tenggorokane luar biasa. Kelebihan berat badan sing bener. Ora. Lari kan menggok-menggokna ya nyong dadi bingung. Sune nek ora ngenggok-ngenggokna Rika ya ora seneng ya ki. Iya bener nyong. Kene Rika ngerti nek nyong seneng sing menggok-menggok. Iya. Nek sing lurus ora penak. Ya wis kaya kowe, pokoke Rika meneng bae nyong sing ngenggok-ngenggokna. Iya. Dadi jere Pak Santoso. Anu Pak Santoso kulina menggok-menggok mbok ya. Iya, saben dina. Saenggon maring sing clentrem. Saenggon ya. Kang tumrap ning tanah Jawa aku moa kemeng aci Yo, tembang kangen. Monggo dados. Dados. Sing tak tresnani teko ninggalake aku suwojane uripku yen ora ono sliramu lewat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nada wuyo rino
Pimpah. Iya. Mboten napa-napa, Bebas mawon, Mbak. iya. Badhe nyekar menapa, Mbak Wati? Wau wonten pamundutan Sri Uning. Oh nggih, sip. Nah, jar slindro. Nah. Slindro menika nek keyboard kare gamelan rada beda lho ngatos-atos. Iya. Sinebut pahlawan putri. Iya. Ingkang bawa Pak Pri mawon. Terus pundi? Terus pundi, Mbak? Ingkang bawa Pak Pri. Oh, mboten. Mboten napa-napa, nggo belajar. Mengke kula tuntun. Sampeyan rada lamur to? Malah nglamur-nglamur kil. Mengke kula tuntun, nggih. Kula niku nek nuntun sregep kok. Biasane kula sik nuntun lho. Napa? Nah, iki nah. Iya. Iya. Ora apa-apa, santai wae. Yo. Sepira to? Sinebut pahlawan putri. Mangga, alon-alon, mboten napa-napa. Sinebut pahlawan putri. Nah, Sri Uning dicukur gundul. Monggo. Ning mestika tuban. Ya. Monggo lajengaken. Lho. Lah kok malah kon dalang ini pripun? Kula tak langgame mawon. Napa? Kula langgame mawon. Oh iya, langgame sing bawa men Bu Prastiwi, ra apa-apa. Karang ya urung apal cakepane kok no. Iya. Sinebut pahlawan putri. Iya, Pras. Sinebut pahlawan putri. Loh, niki mbiyen mantan penyanyi dangdut Purawisata wis sakniki wis nyindene apik banget kok. Iya. Sakniki wis belajar. Mbiyen nek muni dangdut wah wis nggilani no. Iya. Kula nek sinau tenggen sinten? Dengene Mbak Prastiwi niku. Oh, Nggih. Mungkin nek jenengan dereng ngerti daleme kula terke. Iya. Kasih nggih ngeterke. Napa? Kasih. Ya mampun gasik-gasik banget. Kasih iki tegese. Gasik iki tegese pira? Meruput. Oh nggih, tenan. Mangga. Sri Uning Mustika Tuban. Nano Putra Kanjeng Sira lawe neno tak prangkung bacana Bebelo Bebelo wirat maya tan burung Sri tan burung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa. Pirang-pirang ki saka Denpasar barang ya kirim nawala no. Ya ora apa-apa, Mak. Monggo, Mbak Wati. Sri Uning Mustika Tuban laput tresno kang sabaya pati wirat kaya
Matur sembah nuwun ya. Dadi dipimpin Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi mbukani celuk. Dadi wong atiku. Ah, engko terus kur bareng. Ya. Karo joget. Heeh. Isin sing mburi-mburi iki isin kalah lincah. Kae umure wis 55, ayo. Nyatane iso lincah kowe mung dokon megal-megale angel ra jamak-jamak. Prastiwi wae kaya ngono wae semangate ra jamak-jamak. Aku ra ndek isin. Heeh. Pancen kowe panganan mumpring dadine. Iya. Mangga, ya. Satu pandita
ben 6 edan kabeh. Ya ora apa-apa ya. Semangat no. Iya. Nah, ayo Pras. Sapa rajos saka sing padha chatting lumantar WA ya. Oh nggih, tembang kangen. Mau bengi wis urung? Wau dalu dereng. Oh nggih, ki sing saka Jakarta ya nyuwun tembang kangen ya. Ki ya ana meneh sugeng dalu menika saking Prambanan. Oh, ana sing ngersake langgam rengu kok, Nak. Ya. Langgam rengu. Diaturke sik langgam rengu. Ya. Mangga. Memanise merati Neno wis rasa wis cetha nang streaming wis cetha. Oh nggih, ketok gedhi. Ayo ketok gedhi wong bojomu ning omah kaget kok. Lah iya bareng karo kowe ning kamera. Wulo. Ben marem. Lho nek gedhe iki marem ya. Bener. Apa-apa baksoe nek gedhe mah. Bakso nek gedhe marem wareg. Mula ana bakso bom, bakso beranak. Nah, kuwi marem yo pangan langsung jeblok ning cangkem. Iya. Ben. Jeblok mbok ben yo nak. Iya. Gandes luwes tur merak ati neno rena wengi mantra tapan golek isi montang manting tanjena neno kang masira wong bagus nyanding gampang temen
beda ya sajake katon rengu wonten apa niku bile sampun dalmu ya bebasan saupama kaya ngenteni umambanging selalangke dadine penantang no. Ya.